Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ketua Kelurahan Budaya Ngalang. Salam budaya, lestari budayaku. Selasa Kliwon tanggal 8 Juni tahun 2021 telah dilaksanakan acara Nyadran Gadian Gunung Gentong. Nyadran Gadian Gunung Gentong merupakan suatu adat tradisi budaya yang dilaksanakan warga masyarakat di Kelurahan Ngalang secara turun-temurun. Artinya dilaksanakan sejak zaman dahulu sampai saat ini, di mana adat budaya ini merupakan warisan yang diyakini bahwasanya di tempat ini pada zaman dulu telah dilaksanakan sebagai tempat bersemedi Prabu Brawijaya Kertobumi Raja Majapahit yang kelima. Oleh pengikutnya, tempat ini selalu diadakan pendiri sadranan untuk mengenang setelah beliau pergi dari tempat ini. Selanjutnya, acara ini selalu dilaksanakan secara turun-temurun sampai saat ini dengan tujuan satu, untuk mengingat tempat ini telah digunakan sebagai tempat lenggahnya Raja Majapahit yang kelima. Yang kedua, sebagai ajaran kita selalu berani dan bersedia memberikan kepada orang lain berupa sedekah makanan yang nantinya bisa bermanfaat pada orang lain. Kemudian yang ketiga, bertujuan untuk memohon kepada Allah SWT agar senantiasa diberikan rahmat hidayah dan dijauhkan dari mara bahaya, balak dan lain sebagainya. Dengan harapan nyadran ini bisa sebagai alat pemersatu warga masyarakat di Kelurahan Ngalang. Raos puji panglebur syukur datang dalam Allah Subhanahu wa taala. Kasarasan kasugengan kebagian mugi tansah kajiwa kasalira sagung dumadi semrambaipun para lenggah. Atur pepangat dumateng panjenenganipun Brawijaya Kertobumi ingkang kaping gangsal ingkang dipun dherekaken sapetawis prajurit saking Majapahit ingkang mapan wonten ing Kelurahan Ngalang menika. Saengga jengkaripun pramila kulawarga Kelurahan Ngalang ingkang dipun paringi piwucal, ingkang dipun paringi tuntunan jenenganipun Punggawa saking Majapahit mliginipun Eyang Meles utawi Patih Haryo Pramoda ugi dipun lampahaken tumrap sakmenika dipun pepangeti wilujengan. Saksampunipun panen mangsa pesawang mekaten lajeng ngawontenaken wilujengan Walaku Bandul, Walaku Pendem, Sego Liwet, jenang panggang ayam sanes-sanesipun mira atur pepenget dumateng sesiripun nyenipun Brawijaya Kertobumi. Pramila wonten ing kaludhangan menika nyuwun dhateng masipun Allah Subhanahu wa taala menapa ing dados prihatisipun Brawijaya Kertobumi raja ingkang kaping gangsal wonten Majapahit lumarah dumateng warga kula Ngalang mriki pisan. Tetep pinaringono ayam-ayam tata titi tentrem guyub rukun tebih rupi rencana sengkala durjana. Mugi-mugi sedaya punggawa
wonten ing Kalurahan Ngalang, Kapanewon Gedangsari, Kabupaten Gunung Kidul, pinaringa sabar, tabah, tawakal, iman konjem, jujur sempulur, tebih saking rupita rencana sageta ngantos ing semangke paripurnanipun tugas saged wilujeng kanthi dipunridani Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing enjang menika sareng-sareng nekseni anggenipun ngawontenan syukuran wilujengan nuwun dhateng Gusti Allah atur pepenget dumateng panjenenganipun Raja Agung Brawijaya Kertobumi ingkang kaping gangsal ingkang saestu sesingit mapan wonten ing papan menika mugi nilaro barokah kapareng sinipun Gusti Allah dhateng warga masyarakat Desa Kalurahan Ngalang, Kapanewon Gedangsari, Kabupaten Gunung Kidul, Ngayogyakarta, Adiningrat, adat budaya tuwin agama kenthel lan dalani guyub rukunipun keluarga dipun ridani Allah Subhanahu wa taala.